Manggungnya enak ya Bi ya. Enak Kok apa tumben ya gak ono sing nginceng mbok iso. gak ono iki beton inceng nyonyor cangkeme lo iso peno metu teko kono aku teko kono iki lho Loh. Lah piye sampean kok iso kok kono wong kancane kabeh padha nduk kene. aku dicekat wong lanang-lanang iku nduk kono Piye Pak? Piye? Brosot. jarno anjir keadaan darurat Nggih. nggih Nggih mami masih yo udan. Nggih bletho nggih. tetap bersyukur Nggih, bersemangat niki penontonnya nggih dugi sedaya. alhamdulillah pelaris Matur suwun Mbak Minggu. Nggih mami, saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. monggo dipun jawab kanthi ikhlas sareng-sareng kompak didongakno sing sae jawabe kudu bareng nggih mongko ana wong salam gak dijawab berarti Dusomi. blek monggo kula dongakno selamat sedaya ben selamat sedaya warga desane Amin. selamat sedaya pamong desane Amin. ugi kunjuk selamat sedaya senimane ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami sehat sedanten nggih donga kula katur jenengan mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur jenengan sami Amin. kalau menika diliput sesarengan channel-channel YouTube sinten kemawon yuk Kuwatah niki channel YouTube niku mami enten pinten iki 1 2 3 4 5 6 7 wayah wakeh Wis iki. tumplek Wis gak disebut satu persatu matur sembah nuwun. ngaten sugeng dalu matur sembah nuwun Channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten informasi saking Budi Wijaya TV serial terbaru nggih menika Campur Sari. Campur Sari Delewong Anti Galau. Nggih wonten cerita humor komedi ugi ludrukan. Nggih. Lan pilih jenengan kepengin pirsa sejarahipun seniman sak Jawa Timur. Monggo dipun aturi ten channel YouTube Gundul TV. Matur sembah nuwun katur dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung. Mas Iqbal matur sembah nuwun, Mas Akbar, Mas Bagus matur sembah nuwun. Umi Kendi sekeluarga matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balongmojo Abagusnan matur sembah nuwun. Bobo Kuswanto matur sembah nuwun rawuhipun. Saking Wotan Sari matur sembah nuwun. Sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot jalur langit tasik nyengkuyung dalu menika. Nggih. Rombongan sak rombong-rombonge sampun. Pundi, Mami? Wah niku kathah sanget. Eh, Nggih, sugeng dalu Dik Kaji Sud. Yuk yuk. nggih. Padatan sampun nggih menika Bedayan Sekarsari sakderengipun dipun aturi sedaya seniwati monggo diwiwiti sesarengan duo Napa? blethokan. Saking Segodo Bacang Tarik matur sembah nuwun. Sembah nuwun Abah. Nggih, sehat, Pak. Aja dipandang anak sing duwe dolo kereta sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu cinta sekarang bendi kalau bendi mana tandanya Ugi kunjuk sing nembe rawuh jeragane
Sariawan cocot nggih jami'an. Nggih. Grup saking Transjatim. PT Anggrem. Nggih. Transjatim Sugeng Rawuh Supe niki wau. Ugi saking Samudranyu matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih Mami. Langsung kemawon sesarengan bedaya sekarang hari dipun aturi kang pertama Bu. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Bella dan Neng Adis Arista. Latar santri Sawung Galing matur sembah nuwun. Yuk. Molan jangan dhuwur pilihan kapadang saya kelingan. Yuk. Nang Jombang mampira sengon lemah genang akeh wedine penoga sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Nggih menika duo Bu Napa? Guru mahasiswa juga Nggih. Bu Guru mriki nggih awas nak jelungu lajeng kemawon Di belakang Neng Adis Arista akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Rani Asmara. Sugeng dalu salam aturaken kagem Bapak Aji Warsono ugi Mas Temu ugi Mas Singer sugeng dalu sugeng mersani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. palang sempurna dilu pasti atur mumur kabelani Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. sabaripun Mbak Rani langsung kemawon Sing duwe gunung cupak. sarana disco Dan Neng Marsha Aulia. apaan Manis Jawa Timur juga pelantun tembang-tembang manis campur sari. Tiga seniwati sekaligus. Neng Nyantika Dimas Sari, Neng Putri Agung Sedayu dan Neng Kiki Amelia.
tiga darah katur jenengan sami temriki wonten darah rendah, darah tinggi kali darah kotor. Mari opname kali. Yuk. Bayang medibu koni ayam menyet itu goni. Rompok kebon taline labe tresno abot salah pasti. Sing duwe goyangan horeg Paling fenomena ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala Sari. Orek Jombang iki berhubung panggungnya beton gak orek belas. Nggih. Orek kan kon patah tulang langsung kon. Niki ning Ani Kumala Sari Mustika Tuban. Serapat dimadapaken Sekar Sari malih. Langsung kemawon sabaripun Mbak Ani kali Mbak Ika. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Penggreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu Sesarengan ning Sartini ning Endang Sukenduk ning Mariati empat seniwati sekaligus. Jamian sabar ya nak.
panitia mriki. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Ibu Mary saking Mojosari, Ning Erma Arifin. Adik Irma saking Jombang. Ini masih usia 13 SMP. Oke. Yo. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam kurang siji. Inggih menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung nggih mawon blender ten wingking nggih sesarengan Deliwung. Anti galau. Sepinamale matur sembah nuwun suwane para warga sehat selalu pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kada barokah. Monggo. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumonggo.
Erwine tim pedot sampun rawuh to mriki. Informasi nggih Pak, yang nyawer cukup di bawah mawon. Nggih, Ya, untuk yang nyawer cukup di bawah mawon. Instruksi dari Bapak Ketua. Lah ya. Pak Mudine tim pedot. Besar hati berdebar, dirasa ragu mengali, bergetar tubuh bergetar, hari gejolak hati. Sungguh aku malu mengatakannya padamu. Sungguh aku ragu menyatakannya padamu. Terima kasih John. Berdebar hati berdebar, terasa ragu mengali, bergetar tubuh bergetar, hari gejolak hati. Subhanallah Umi Sugeng rawuh. Selalu ayo. Tapi dia dapat semua goyang
dalu Dik Uta Dik Kaji Suut. Ayo Mbak THC Audio.
Nggih menika kala wau padanan sampun bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Semanapun Bunda. Yuk yuk. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Sirane suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sambut dalu. Kula Mami Oktaser merinti di malam hari Lan kula Neng Iko Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.